aku ora kalah bagus, ora kalah sentosa, malah wangune aku isih menang sugih tinimbang Janaka. Oh. Waduh. Apa jagat iku ora wong wedok mbeda karo bojone Janaka ngutik-utik macan turu mbeda singa barung minggat Kakang Janaka minggat Kakang Janaka ora lunga tulung kedepene tak longgo parung jebol dadamu waduh mati aku kaya tegas Kakang Janaka minggat minggat dapurmu akon minggat aku kula niku mung nirokke sampean wau lho oh nirokke to aku kok wani nundung sampean niku demen rekoso ekonomiku anggepe ora Janaka gila-gilo ngliling karo anake gandeng karo bojone Werkudara wah melu bunga tobat Kakang Semar Jaruk Tresana piye muni piye tobat galak banget saiki ame dijaluk Tresana kan njur galake kaya ngono aku nek yaine iki pol galak mula aku ki nek bubar jam 4 ki seneng kurang jam Yagile mulai selak tayungan Kakang Semar kowe ora mulih bebeda ndaraku aja takon dosa wadya balamu jak bali kabeh sing picak dituntun sing budheg dijawil sing lempo digendong ganggu gawe kula warga reja kene kumbala geni kowe mati aku Mbah Kakung kok mondar-mandir iki apa? Ora kowe kok mondar-mondar iki?
Apa Mbah Kakung? Sapa sing tok celuk Mbah Kakung wis anggeni? Iki Bapak, iki jare Mbahku Kakung. Apa ya memper nek mbahmu Kakung kok anak-anak kaya aku? Mbah Kakung sambungan. Kula niku jane batur sampeyan, kula Semar. Wah, batur kok. Nggih. Ha ning sampeyan nek mboten kula slametke dadi napa? Iya, Mbah Kakung aku ngaturke panuwun ya. Wah, Mbah, apa kula? Bapakku bagus, mbokku ayu. Apa ireng? Apa ngomong wis. Ya nek omong aku iku apik, nek elek ra ya. Ora ngangkat ra ya men wirang to. Lagi teko wis diseport ya aku. Ya ora apa-apa, coba-coba ora coba-coba apa ora. Janaka Wonten dawuh. pun ngakang melu bunga. Ya ngene ya Yai. Jroning seneng aja lali marang kewajiban, ngelingono lamun si Adi kuwi satriyaning bangsa, satriyaning negara Ngamarta. Nggih. Bali marang praja Ngamarta lan pun kakang nderek pangyubagya. Tukuling wiji sejati tumrap si Wisanggeni, muga iso dadi cagak tuwaking negara. Nom-noman kaya Wisanggeni ku besok bakal gumanti marang wong tuwa-tuwa kaya pun kakang Werkudara apa dene Janaka. Nggih Kakang. Purnaning gati Kakang Semar. Sura Sidrajane kang lebur trimbang astuti saha wiwalating Nalindra. Kok udu kuwi Pak, biasane sing domongke udu kuwi lho Pak. Aku ngantuk kinarsa sesanti Sura Sidrajane ngrat lebur dening pangastuti rahayu ing sami makara rahayu sang pinangke. Suminten ketiban saka cekap semanten crita kula dalu punika Ndara.